mandhek kok kowe. Jonggrang pripun waspadakno kadangmu Prabu Gupala wis gugur ning palagan mula kuwi dadi wanita boyongan sun boyongane kraton Pengging Rara Jonggrang aku gelem dadi bojomu iya piye kowe gelem dadi bojoku anak sewu sewengi kudu dadi Kang Mas aduh kok anak sewu to lha apa ya kuat jenengan boten sanggup kuwi ora anak sewu, candi sewu. Candi sewu. Lek anak sewu kon kegene Pak Suminto. Dadi aku ora kuat aku anak sewu aneh kurang ajar. Candi sewu ya. Nggih. Iya, candi sewu. Jenengan kuat, sanggup. Iya, tak gawene Ratarono. Ratarono. Candi sewu. Haya! Waspadakno Rara Jonggrang. Candine wis rampung kae lho, Endi candine? Ditung. Ora ketok, iku sik kurang siji. Apa iya? Nggih. 1 2 3 999. Waduh, iya. Kurang siji Rara Jonggrang. Aku emoh dadi bojomu. Yen ngono tak gawekake mana ya Jonggrang? Emoh, ora. Aku wis emoh. Kowe arep njaluk dirabi sapa yen ora gelem tak pundhut karo Jonggrang, Aku emoh dirabi, Kakang. Iki sajake wis ana jago kluruk. Mertandane wis para esuk iki. Lah, kurang ajar. Sopo iki? Jagone sopo iki? Jagone sopo? Kowe ta. Enek jago kluruk. Oh, iki jagone. Jagone kuwi to. Layak. Gara-gara aku ora iso gawe candhi iki gara-gara raimu kuwi to, Gara-gara raimu dadi jago, Nyapa? Kowe enek ngono kuwi ndak kluruk blas ya. Ora kluruk. Kowe rada ugek-ugeke kluruk. Rara. Aku ngerti Rara Jonggrang. Yen ngono kuwi apus krama marang aku, Ya, aku ngerti. Candi kurang siji, pinangka jangkepe kowe, Grang. Hea! Jonggrang. Kowe wis anu. Ya, aku dadi reca. Kowe dadi reca. Aku dadi Ora muni. Berabad-abad Candi Rara Jonggrang bertengger di Jawa Tengah. Jawa Timur. Jawa Tengah no. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Belum ada yang mencipta lagu Rara Jonggrang. Karo seniman Tulungagung dikarang judule lagu Rara Jonggrang. Buddha Birawa Indonesia. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora bokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wani pepuyungan. Bela pati Kang Mas Prabu Gupala Kang Wasedo labu ingon Mas Segoro Obat-obat kowe wanita keparat ora
ngertien Bandung lanange jagat Putra Ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaluk apa kowe? Anak sewu melas sawengi kudu dadi. Rara Jonggrang aku ora kuat nuruti. Masih bersama Kuda Birawa Indonesia. Campur darat, campur janggrang. Pak Suminto. Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani boyongan Saka Bandung kowe aja malungkung perang iki aku kudu rampung bela pati nang Mas Prabu Kupala nang wis seda lampung kono segara tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Saka Bandung aku terbi Bebono apa mau candi anak sewu sewangi kudu dadi ya Mas iya Jonggrang aku sagu nuruti luar biasa ndo vokal musik matur suwun tenan awakmu tak sawang ayu tenan ayo menik-menik ngono awakmu upama sepeda motor ngono sekupi nduk sekupi tegese napa niku sekupi sekolahe kuliah pinter alhamdulillah nah iki mbake ngarep desa ayu ki kuwi upama sepeda motor ngono Jupiter jujur pinter terdidik nggih kuwi sing luar dhewe sing guyu-guyu kuwi seragam kuwi PCX penak cerdas ekonomis lek bojoku ke apa Mas Kamto bojoku ke apa sepeda motor bojomu to heeh Lis peke ta heeh lis Tiger lho Tiger ki motor lanang lho iya to apa tegese Tiger kan tilas germo tak kewapuk raimu wong sawi pencipta lagu bojo kok gremo lho ora masalah tapi kan wis bertobat oh terus purle sapa purle sapa bojoku barangku ya weh kok ayu ya Allah kok ngiringan lho kaya titik Sandora kaya titik Sandora kok mburi kaya titik Puspa apa titik Puspa udah titik iye ya wis jenenge sapa sing iki Elvina sapa Elvina Maya lho tak omongi piye tak omongi Elvina Terus? mangu udur karo Pak Sarminto napa perkarane kan lho piye iki jane rahasia tapi tak omongne lho rahasia diomongne iki nduk rahasia jenenge kita itu ben transparan ben terbuka sih jadi enggak ada yang kita sembunyikan pripun niku rahasia sinden napa macak diapi-api alih dijentitne jentit-jentitne lah bokonge
bokon lek sindel lek bokon trepes. Heeh. Kuwi rahasiane. Kuwi mesti diganjel bantal. Oh, Gue ngono. iki sanes bantal lho, Oh, wis Pak. Pakem. Ya, terus Bareng ngono kocape. Pak Sami to ndak ndelalah. Wah, digolek oh golek kan ngarepan kono enek sing ibu-ibu muda tas anak-anak to. Enek bantal lho gulingi sitok. Terus? Gambar bantal dingireri. Sitoke dingge restu. iya. Lah iki bagian Guling. Guling. Bingung lek ngengge to guling iki. Lek bantal diplekne. Oh, Lah guling, lek guling piye, Mas? Lah iki piye Pak Kanto iki? Lah iki pokoke ditrolorne. Jong bayi. Oh, gila ya ketek. Nduk, sampean dong rapi ya, Nduk ya. Kaya aja nurun kanto. Sampean dong rapi ya, Nduk ya. Cek sekolah. Kelas piro, Nduk? Tasik kelas setunggal. Aku meling ya, Nduk ya. Aku meling. Kelas siji apa? SMK. SMK. Injih. Anu cah wedok kelas siji SMK anu bos tukul. Nah, lah apane tukul? Kowe keberaniane Oh, lho. tukul atine. Jeng. Oh, alah. Aku meling ya, Nduk ya. Pripun? Sampeyan besok tak dongakne oleh jodoh sing setia karo awakmu, sing Amin. berbakti karo wong tuamu, Amin. paling tidak ya pejabat lah ya. Amin. Ning ngene aku meling, lek bojomu sok omong ngono, bojomu sok omong ngono aku diweling karo Kang Jidul. Pripun niku? Bojomu kon nyingkiri mie telu. Lah napa? Kuwi kok mesti awakmu rukun ngantek langgeng ngantek tuwek ora pisah karo bojomu. jeng, Kowe jeng, mesti jeng, rukun. Singkirono mie telu. Sing dijelasne. What's the meaning of mie telu? Nah, mie Artinya kaping apa niku? siji, Nggih. aja mie suwi mara tuwa. Won, Jeng. Mie kaping pindho, aja mijeti bojone tangga. Apa? Lah, mie sing kaping telu. Aku aku. Apa? Napa? Aja ngemi susune tangga. Kok ngemi ya ora masuk. Aja mie pentile tangga. Lah lek suwi kaya ora mie telu to. Kowe iki ngawur ae. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih, sami-sami. Mana di? Apa sih tong? Kula ajeng wasul. Si tengah, si tengah. Tak dongakne. Napa? Gede dadi wanita yang solekah. Nah, Lho niki kula sampun soleka kok. Ya iki bapak-bapak ibu kagungan garwa sak keluargane Nggih. didongakne iki dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing urung duwe bojo ndang oleh bojo, rondo Dito oleh didongakne. duda. Iki didungakne apa iki? Muga-muga kusnul khotimah. lah, aku udah mati. Ini Nduk ya, Nggih. aku arep ngomong apa? Lah napa? Ngene iki lho. Sing santun, sing santun. Wong kancane mbanyol lali ya malah ngalih. Ora bersatu blas. Nah, kalau kon nah lho. Nah lho, nah lho. Disoting kon nah lho. Piye? Ya Allah, mikir jan digeret-geret. Iki tak omeh lur. Piye? Jidoe tak akoni lek bagusnya bagus. Kan pintere pinter. Tapi rada pokok. Aku langsung terima pekok. Pokoknya aku janji dibayar karo Pak Royo dibayar dhisik. Aku mesti bingung. Ngono kuwi janji lunas bingung malahan. Dapur ra bingung. Mungkin yang buritan kono nguyo siko kena teh patek. Teh patek kena patek. Iki tak piye to jane. Munggah kene, aja nganggep tamto ya Nduk ya. Nggih. Lah nembang sitok engkas Nduk, oh jaranane ijik ya. Napa niki Ya, tembange? Kelanganane lagune Kang Jidul sing apal apa Nduk? Apa? Napa, Dik? Napa? Mita. Aja ndak wani aku nembang kuwi. Aku ndak wani tenan. Kuwi dudu ciptaane Jidul kok. Kuwi Sinten sing nyetak? jiplakan. Mitun aku tresno. Kuwi dudu ciptaane Jidul. Di aku kuwi jiplakan, maksudnya saduran. Aku ngerti. Apa sebabnya ndak wani nyanyi kuwi. Ya tak tuwa. Anu bocahe dinesoni bojone.